kapiwisaya Indriyaksa saramaru kawana kana maragana samirana lan warayang pripun aku lagi krungu lemu omong sing kaya ngono ya awakku wis kemringet kaya ngene kok nanging ampun ngrusak pagrayu aja mbubrake wong omah-omah kok pinalang ana mlumpat rinantiya medhot wis gembleng lan kenceng ciptaku anggenku kepengin mondhong mustikaning jantung ya kuwi Sembadra kanggone jata gimbal luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing jiret jantungku yen pancen sampeyan nekat kula caosi cara carane piye yen sampeyan bleger buta ngoten niku arep nemoni kali Sembadra mriko mesti kamigilan banjur sampeyan coba gawe cara sing alus nggih mangtemoni ya kuwi Raden Janaka mangtembung sarana kebak ing reh tata krama yen pancen Raden Janaka nglilani syukur ewadene yen boten sampeyan sampun ngantos mrudha paripeksa sinuwun jatha gimbal wis tak alus wae entuk tak peksa ampun Nelo inalitaya iya